Lor, nok luar negeri gang cilik nyelempit. gang cilik nyelempit ngene. Nek no Indonesia yo apa yo? Alah gange nunggone desane dhewe ngono iki lho. Gang cilik ngene. Tapi nek nok kene iki wis dienggo coffee shop sing mewah-mewah sing larang-larang ngono. Nok nggone dhewe yo nggo ada apa iku? Sing kandang, nggo ada pit ngono iku. Disendek-sendekno nok nggone gang cilik ngene. Tapi delok iki lho. Lho ngene iki lho. Nek nok luar negeri wis dienggo produk-produk larang. Ngene iki gange cilik ini iki lho. Iki lho sakmene tok iki lho. Lho gange cilik banget to. Ngene iki lur nok nggone Swiss, Eropa. Ademe lho iki cilik to lur. Nok desane dhewe desa. Oke. Iki watu-watu do grepes. Wis do mupur iki lho. Ngene iki omahe artis Hollywood lur. Ojo salah. Watune do grepes. Nek omahmu nek desane dhewe. Jarene gak urung di apa? Urung di plester. Nek nok kene lur malah diabadikan ngene iki jajale. Iki omahe artis Hollywood. Iki do syuting merayah kere iki syutinge nok kene Mariah Carey iku. Lur, nok desa sing do duwe apa gedhek-gedhek ngene iki, tolong ya, aja di plester. Please. Tolong please, aja di plester. Ben koyo omahe artis Hollywood ngene iki lur, nek luar negeri. Aduh. Rumangsaku nek nek luar negeri iki lho, nek foto do golek prapatan banggane cek ra karuan. Termasuk aku barang ki wong desa ya to. Golek ini prapatan, terus bis-bis do liwat, kereta-kereta do liwat ngono ki senenge gak karuan lho rumangsamu nek luar negeri. Aku kadang ndeloki videoku ki yo kemekelen. Nek perapatan desaku kaya tak umbarno, gak tau foto. Lho ngene iki sedelok meneh ana ya ngene iki lho. Lho ngene iki. Wah, ana kereta ngene iki entukku ngenteni, soalnya gak karuan genono liwat ngono. Ngene iki bangga. Lho. Ngono lur, luar negeri ngene iki, ngerti ya. Aduh. Loh Pak bojoku ki nok ndi to ya? Wong iki nok nggone Menara Eiffel ki kan ya. Aduh, foto romantis ngono bapakku malah goleki jarane nok ndi mau. Aduh. Pak bojo mrene to. Ayo ndang foto pelukan ngono koyo liyane kan. Iki Pak bojoku ki jian karo jarane kalau ya karo Dalijo kaya rak rene-rene. Pokoknya foto nok ngisore Menara Eiffel iki lur, ora golek perapatan meneh, nok nggone tengah dalan saiki iki lho. Nok tengah dalan lur ngene iki karo ngenteni Pak bojo ben romantis. Ya Allah nok ndi bojoku mau. Wis senenge rak karuan nok ngene ngisore Menara Eiffel lur. Alhamdulillah. Kaya ngono ta, nang tengah dalan ngene iki lho. Aduh.